Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak hebat. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga anak-anak selalu dalam keadaan sehat. Berjumpa lagi dengan Ustazah dalam pembelajaran Bahasa Jawa. Sudah siap belajar bahasa Jawa hari ini? Kalau sudah siap, silakan disimak video ini hingga akhir ya. Anak-anak, hari ini kita akan belajar jenis-jenis teks. Adhedhasar tujuane nulis, jenis-jenis teks iku dibedakake dadi 5, yaiku teks deskripsi, teks narasi, teks eksposisi, teks argumentasi, dan teks persuasi. Nah, saiki ayo dibahas siji-sijine. Nomor 1 mau yaiku teks deskripsi. Ing wulangan semester 1 wingi wis dikandhakake apa sing diarani karangan deskripsi lan apa sing diarani karangan narasi. Nah, saiki kanggo mantepake pengertiane bab teks deskripsi, nah becike dibaleni maneh. Lan apa wae kepriye sawijine teks utawa karangan sing digolongake ing karangan deskripsi? Lah saiki dimantepake Ustazah maneh pembahasan mengenai bab teks deskripsi. Apa itu teks deskripsi? Nah, deskripsi itu karangan utawa paragraf kang nyritakake barang utawa objek tertentu kanthi rinci kahanan sing saktemene. Wong sing maca mau bakal ngerteni kaya-kaya weruh dhewe objek sing diceritakake. Jadi anak-anak, teks deskripsi itu adalah paragraf yang menceritakan sesuatu atau barang. Nah, menceritakannya itu dengan rinci, sehingga orang yang membaca itu seakan-akan tahu sendiri barang yang diceritakannya itu. Jadi intinya teks deskripsi itu adalah menceritakan barang dengan sangat rinci. Ciri-cirine teks deskripsi. Nah, apa wae ciri-cirine? Nomor 1, isine njlentrehake sawijine objek utawa punjere cerita. Jadi teks deskripsi itu isinya adalah menjelaskan sesuatu, menjelaskan suatu benda. Nomor 2, carane njlentrehake sarana rinci lan gamblang. Nah, cara menjelaskannya itu dengan sangat rinci. Ciri sing nomor 3, para pemaos teks deskripsi digawa kaya-kaya ngrasakake, ndeleng, ngrungokake dhewe apa sing diceritakake. Jadi, para pembaca teks deskripsi itu dibuat seakan-akan merasakan sendiri, melihat sendiri, dan mendengarkan sendiri apa yang diceritakan dalam teks tersebut. Tuladhae teks deskripsi. Nah, contohnya, Ustazah baca nggih. Omahku pancen desa, nanging kahanane nyenengake banget. Hawane seger krana akeh tanduran sakiwa tengene. Ing latar kang ora pati jembar bisa ditanduri woh-wohan, rambutan, pelem, lan jeruk. Ing mburi omah uga ana wit salak rong dapur. Ing emper ngarep omah ana tanduran kembang melati. Saben sore aku lan adikku siram-siram kembang, gandane srembit wangi. Nah, teks ini adalah teks deskripsi. Kenapa kok disebut teks deskripsi ya? Coba diperhatikan teks yang saya baca tadi. Nah, isinya itu adalah menceritakan gambaran rumah penulis yang dijelaskan dengan sangat rinci. Ya, sehingga yang membaca itu seakan-akan bisa melihat sendiri keadaan rumah penulis itu. Bahkan dijelaskan juga baunya kembang melati, wangi sekali. Saiki bahas teks nomor 2, yaitu teks narasi. Apa itu teks narasi? Teks narasi yaitu karangan utawa paragraf sing nyeritakake kedadean kanthi wektu utawa kedadean kang runtut saka wiwitan nganti pungkasan. Sok sapa sing maca teks mau kaya-kaya ngelakoni dhewe kedadean kang ana jrone cerita. Jadi, karangan narasi atau paragraf narasi itu adalah paragraf yang menceritakan suatu kejadian dengan urutan waktu dari awal sampai akhir. Jadi, orang yang membaca teks narasi itu dibuat seakan-akan melaksanakan atau melakukan sendiri kejadian yang ada dalam teks tersebut. Biasanya, teks narasi itu adalah misalnya teks pengalaman atau cerita tentang pengalaman, cerita dongeng, cerita legenda itu disebut salah satu contoh teks narasi. Ciri-cirine teks narasi. Nomor 1, ana unsur kedadean utawa tumindak. Ada unsur kejadian. Nomor 2, ana unsur cerita. Jadi ada unsur cerita, bercerita. Nomor 3, ana keterangan paraga, ada paraga utawa tokoh. Sing nomor 4, ana latar kedadean. Ada latar kejadian atau setting. Sing nomor 5, nganggo basa padinan, menggunakan bahasa sehari-hari. Nah, saiki tuladhae. Ustazah waca. Nalika prei sekolah wingi, aku diajak dolan menyang pelabuhan. Aku mangkat kira-kira jam 3 sore. Bareng-bareng aku dolanan ing pelabuhan, rencanane nganti jam 5 sore. Nalika mlaku-mlaku nonton kahanan lan eloke pemandangan laut, aku kesasar lan muter-muter. Aku bingung goleki sedulurku kabeh. Amarga kedadian kuwi, aku lan keluarga lagi tekan omah jam 6 punjul. Kira-kira jam 18 punjul 45. Nalika langit wis malih dadi petang. Tekan omah, aku lan sedulur-sedulurku langsung mangan dalu amarga weteng iki wis krasa ngelih banget. Lah cerita iki nyeritakake pengalaman penulis dolan menyang pelabuhan. Ya, cerita ini menceritakan pengalamannya penulis jalan-jalan ke pelabuhan. Dari awal dia berangkat kira-kira jam 3 sore sampai akhirnya dia pulang. Nah, di sini ada urutan waktu. Kemudian juga ada paraga utawa tokohnya. Ya. Kemudian ada apa lagi? Ada unsur cerita. Di sini menceritakan pengalaman penulis dan menggunakan bahasa sehari-hari ya. Sing nomor 3 yaitu teks eksposisi. Apa itu teks eksposisi? Teks eksposisi yaiku karangan utawa paragraf kang nyritakake sawijining objek kanthi rinci, kang tujuane mung menehi pawarta utawa weruh supaya nambahi jembare wawasan para pemaca lan ora kepengin ngrayu utawa ngajak-ajak supaya nyarujuki apa kang diantake ing wacan mau. Jadi anak-anak, teks eksposisi itu atau paragraf eksposisi itu adalah paragraf yang menjelaskan sesuatu dengan rinci dengan tujuan untuk memberikan berita. Beda ya dengan teks deskripsi tadi. Kalau eksposisi ini menjelaskan objek dengan rinci, tetapi tujuannya hanya untuk memberikan berita agar memberikan wawasan kepada pembacanya, agar yang membaca itu wawasannya menjadi lebih luas. Ciri-ciri ini teks eksposisi. Nomor 1, penulis mbudidaya njlentrehake sawijine bab. Jadi penulis itu menjelaskan sesuatu, menjelaskan sebuah objek. Sing nomor 2, tulisan mau intine mewujud pawarta utawa informasi. Jadi tulisannya tadi atau paragrafnya tadi itu wujudnya adalah berita atau sebuah informasi. Tuladhae, coba Ustazah waca ya. Nah, ini tuladha teks eksposisi. Ing tanah Jawa, wayang menika dados hiburan kang sampun turun tinurun nganti sak menika. Piranti wayang wonten pirang-pirang. Salah sawijine yaiku wayang kulit. Sakliyane wayang iku ana wayang uwong, wayang golek, cerita wayang, lan sakliyane. Wayang kulit sak menika biasane dienggo para wali ngaturaken Islam marang masyarakat Jawa. Sak menika sejarahipun wayang sampun wonten teng jaman kerajaan Hindu Buddha. Nanging mlebune Islam ning tanah Indonesia angel anggene dakwah lan meruhi ilmu Islam marang warga. Lah saktemene ulama ingkang dakwah yaiku wali mangerteni ingkang dakwah sekeca ngagem piranti leluhur rumiyin yaiku wayang. Kanggo apa wayang dienggo dakwah Islam ing tanah Jawa? Sakliyane hiburan pertunjukan warga, wayang bisa mangertekake masyarakat Jawa ora kaget anggone sinau ajaran anyar. Dadi para wali lan ulama menika nyampekaken ajaran nganggo karangan cerita Islami singkat kanggo ngaturake ajaran Islam marang wong Jawa. Nah, itu tadi adalah contoh teks eksposisi. Di sini teks tersebut menceritakan tentang wayang. Ya, jenis-jenisnya wayang, kemudian sejarahnya wayang, dan apa sih, kenapa sih wayang itu kok digunakan untuk sarana untuk menyebarkan agama Islam. Dengan membaca teks tadi kita jadi tahu ya, wawasan kita jadi bertambah tentang wayang. Teks sing nomor 4 yaitu teks argumentasi. Teks argumentasi yaiku karangan utawa paragraf kang isine nyeritakake bab gagasan utawa panemune penulis kang linambaran alasan-alasan sing matuk. Tujuane supaya para pemaca yakin yen panemune utawa gagasane mau bener lan bisa dibuktekake. Jadi paragraf argumentasi itu adalah sebuah paragraf yang isinya menceritakan gagasan atau ide penulis atau pendapatnya penulis tentang suatu kejadian disertai dengan alasan-alasan yang kuat sehingga apa? Sehingga pembacanya itu yakin kalau gagasan atau pendapatnya penulis itu tadi adalah benar. Intinya di teks argumentasi itu adalah menjelaskan gagasan atau pendapatnya penulis disertai dengan alasan yang jelas. Ciri-ciri ini teks argumentasi. Nomor 1, ngandharake penemune penulis supaya pemaca yakin utawa percaya. Jadi menjelaskan panemune atau menjelaskan pendapatnya penulis sehingga yang membaca itu yakin. Sing nomor 2, ngandharake fakta utawa bukti-bukti. Jadi selain ada pendapat penulis disertai dengan fakta atau bukti-bukti yang kuat. Nah, saiki tuladha utawa contoh teks argumentasi. Ustazah waca. Pesisir Parangtritis nyata indah. Sesawangane kang elok njalari para wisatawan grutuk-grutuk kepengin nyekseni. Emane saprangan masyarakat Indonesia ana kang nganggep gawat. Awit anane mangsa kala Nyai Roro Kidul kang dianggep ngembani pesisir kono nyuwun ditumbali. Para ahli wis nerangake yen anane korban kang ilang ing pantai amarga keseret ombak gede. Nah, teks yang Ustazah baca tadi termasuk contoh teks argumentasi. Kenapa kok disebut teks argumentasi? Coba diperhatikan lagi teks tersebut. Teks itu menjelaskan tentang adanya korban yang hilang di pesisir Parangtritis. Nah, dari penulis ini memberikan pendapatnya kalau orang yang meninggal di pantai Parangtritis itu bukan karena tumbal Nyai Roro Kidul, melainkan karena diseret ombak yang besar, keseret ombak besar. Ya, di sini ada sebuah kejadian apa? Adanya orang yang meninggal karena ditumbali Nyai Roro Kidul. Tetapi oleh penulis ini dia memberikan bukti. Buktinya dari para ahli. Nah, para ahli sudah menjelaskan bahwa korban yang hilang di pantai itu karena keseret ombak yang besar. Jadi di sini intinya ada pendapat penulis. Ya, salah satu ciri dari teks argumentasi adalah pendapat penulis. Di teks tersebut, pendapat penulisnya adalah menjelaskan bahwa kalau korban yang hilang di pantai itu bukan karena tumbal, tetapi karena keseret ombak yang besar. Teks yang nomor 5 yaitu teks persuasi. Apa itu paragraf persuasi? Nah, persuasi yaitu karangan utawa paragraf kang isine ngajak-ajak utawa ngrayu supaya para pemaca gelem nindakake kaya apa kang diandharake ing wacan mau. Jadi di teks persuasi ini menjelaskan sebuah bab atau sebuah peristiwa yang isinya itu penulisnya mengajak atau merayu agar apa? Agar pembacanya itu mau melakukan seperti apa yang disuruh oleh penulis. Ciri-ciri ini teks persuasi. Sing nomor 1, budidaya supaya pemaca bisa percaya. Jadi, ciri-cirinya yang pertama adalah agar pembaca itu bisa percaya dengan apa yang dijelaskan dalam paragraf tersebut. Sing nomor 2, budidaya supaya pemikire pemaca bisa diowahi kaya sing dikarepake dening penulis. Jadi, yang nomor 2 ini adalah membudidaya agar pemikiran pembaca itu sama dengan apa yang diinginkan oleh penulis. Sing nomor 3, nyuduhake fakta utawa kasunyatan kanggo nguwatake kapitayane pemaca. Jadi, yang nomor 3 ini adalah memberikan fakta atau kenyataan agar menguatkan kepercayaannya pembaca. Tuladha. Diwacana Ustazah tuladhane, Bapak, Ibu lan para sedherek ingkang kula hormati, sampun 79 taun Indonesia merdeka. Ewadene taksih kathah ingkang dereng ngraosake kamerdikan. Ngantos sapunika taksih wonten ingkang dijajah. Dijajah HP, TV, narkoba, lan sanes-sanesipun. Monggo kita indakaken raos tresna dhateng bangsa, supados kita dados bangsa ingkang luhur. Nah, teks tadi disebut teks persuasi. Kenapa kok disebut teks persuasi? Perhatikan lagi ya bacaannya tadi. Nah, teks tersebut isinya menjelaskan bahwa masih banyak orang-orang yang dijajah, yang belum merasakan kemerdekaan karena masih dijajah HP, dijajah TV, dijajah narkoba, dan sebagainya. Nah, di akhir teks tadi, Penulis ini menyuruh kita untuk lebih meningkatkan rasa cinta kepada bangsa. Nah, di sini tulisannya. Monggo kita indakaken raos tresno dhateng bangsa supados kita dados bangsa ingkang luhur. Jadi salah satu ciri dari teks persuasi adalah ajakan, mengajak, penulisnya mengajak pembaca untuk meningkatkan rasa cinta kepada bangsa agar kita menjadi bangsa yang luhur. Nah, anak-anak, itu tadi pembelajaran kita hari ini. Semoga bermanfaat dan semoga anak-anak lebih memahami tentang materi hari ini. Akhir kata Ustazah ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.